Ya, kejaba saka kuwi. Rumangsaku saiki para manungsa nek disarang saka panyawanku. Marca padha kuwi akeh sing rusak timbang sing bener. Nalaripun kados pundi? Merga panembah dinggo garan padudon. Tak baleni sepisan maneh panembah dinggo garan padudon. Lah tak kaliti tak semak jebul sing ngajak padudon ora akeh. Wong sing tukang nyerang panembahe wong liya sing elek-elek panembahe wong liya wong yo kuwi-kuwi. Iki jane wong duwe panembah sejati iki apa panjenengane iblis kok cacawi kaya ngono. Kan manungsane wis ilang. Wis ora duwe rumangsa nek kabeh kuwi titahe sing gawe wit ya titahe Hyang Wijiwasa. Wis ora duwe rumangsa nek kabeh diayomi karo Sang Hyang Wiji. Yen beda penemu adu karo sang dasare Abdul ana ing mercapada saiki wis angel golek-golekane wis. Nggih kula. Mila Prahi perkawis menika menawi kula minangka dewa ingkang kejebak reksa katentreman. Menawi kula namung kendel kemawon lajeng badhe kados pundi jagat menika. Ya. Ya nyanyi kula. Banjur cara apa ingkang bakal mbok tindakake urip tentrem rahayuning jagat iki. Mosok mati Wisnu. Kula nampi suwanten akasa nggih sang akasawagya. Inggih menika suwantening langit ingkang nyebataken bilih menawi para dewa kedah ngupaya tirta suci. Banyu suci ingkang winastan tirta amerta. Ora luput kuwi. Tirta kuwi banyu. Kuwi tegese ora, marta kuwi mati, tegese banyu sing jalari ora kena ing pati. Tegese kuwi banyu panguripan. Tirta panggesanan lan sinten mangertos tirta merta menika mangke mujudaken satunggaling cangkriman. Inggih menika ingkang kedah dipun padosi batanganipun. Sepisanalih mbok menawi akasawagya utawi sumanten langit ingkang nedahaken kula kedah pados tirta merta kula minangka satunggaling cangkriman ingkang kedah dipun padosi batanganipun. Hyang Wiji ingkang ora melok wujud pituduh saka Hyang Mahanasa sing ora melok sing yasa jagat iki maringi gaweyan menyang titahe merga aku kowe ben padha budidaya lan ben padha mikir mila kula tetep badhe budidaya upaya tirta merta menika jagat kiriman. Ya, aku rujuk, aku madhok wis.
katuwa sing kakang. Iya guru tak tampa. Ora ngerti bos padha-padha wae, Guru. Pukul kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk ya kaki menawa suwun nampa. Kakang Ismaya sanget anggantosaken boten dirawaning manah. Dene Andika Kakang Semar prateng mriki kanthi ananti apa joloning Untara Segara Kakang. Kejawi lenggahing prayogi kepareng kula nyuwun dawuh. Guru. Sadurunge aja kurangi pamengku. Iki mau wis padha sambut pangiket gegolonging pirembugan wanana kejaba kok. Dewa supaya luwih sampurna anggone ngayomi Jagatraya iki bisa duwe tirta amarta. Mula niate anakku sing Wisnu ora nunung ya kejaba kepengin budidaya golek tirta amarta iku mau. Mula iki anakmu anak maine ana seserepan. Aduh kakang ngaturaken ageng pamit tanpa pamit. Kaki Wisnu luwih mendhawuh dulu. Kaki bener apa ingkang sira dewa kudu darbe piyantu ingkang ngungkuli manungsa lumrah. Mergo sapa pemanggih ulun dayaning tirta amarta bisa kinarya nyirep sagung laloro. Iya kaki Jawata aja nganti bisa ketaman pati dimen lestari nggone jaga lan duwa tumakaring Angkaramata. Kang sarta dewa kudu manunggal tetunggalan nyawiji makarti. Kanthi golek tirta amarta iki dadi srana gumolonging tekad bebarengan makarya. Supaya dewa uga neter kekuatan saka ngulir budi. Dewa bisa padha ngasah lambeng pamikir supaya barang ingkang langka bisa ulun mengestoni amung perkara iki sayetine ora gampang kelakone kaki. Merga apa? Manut pituduh jroning alam samadhi ingkang aran tirta amarta mau dumunung ana segara Kesirarnawa. Kesira kuwi Puhan, Arnawa ku segara. Bathara Guru, tegese segara Puhan kuwi segara susu. Yen ngono cetrane anggone goleki merga golek banyu iki mengko bakal goleki ana sajroning banyu, tegese tumraping menungsa lumrah nek dudu dewa ora bakal bisa mbedakake ndi banyu tirta amarta lan ndi banyu Puhan. Sedaya pemangkin para Jawata sampun lihat makarti ugi tirta amarta samudra Kesirarnawa. Kanthi cara iki badhe kula tindakaken inggih menika mudhak seganten. Luwih prayoga kaki buret
Adi Mandara ingkang mapan ing tanah Sri Lanka. Yen tanah Lanka putreng boyongan menyang segara Kesiranawa. Lah banjur apa bisa Prabu? Boyong utawa bendel Gunung Mandara sing mapan ing Lanka yen Langkaba. Inggih saged Kakang. Karena gunung iki kok dienggo mudhake. Caranipun dipun cemplungaken namung sampun ngantos tandes wonten dasaring seganten. Ora notok ana ngisor. Mboten. Banjur nggih namung sepalih kemambang kemawon lajeng dipun ubengaken. Sasampunipun seganten Kesiranawa ubeng mangke badhe wonten